sepi gawean di SP gara-gara diladuk katiya ae. Oh no. Malah dadi ora oleh kerja sensasi kepiye. Ngandel gedhet warung-warung iku entek dipangan. Yah, dipikir ae tambah budrek. Ngopi ngene ae karo ngemil roti. Masya Allah, seger kopi iki. Ya karo ngemil-ngemil iki. Iya. Lah roti kok malah grubahan iki kepiye iki? Apa-apa kan lagi ora meneri iki ya wis apa-apa wis ora enek iki kepiye iki. Ya gak arep sampean rasa apa aku iki ya ning kene dhewe. Gora kati ya dadi kaya ngene. Iya. Ngomong ya ora enak apa-apa. Yang ngene gaul. Enak apa ya kono boto-boto ya wis blas ora. Gablek-gablek apa-apa. Piye? Kula utangan ngene gaul ya. Oh lah ya. Oi. Gaul. Oi. Tak utang gula teh ora ono kopine botol-botolan iki. Ora gawe kopi ora enak. Matamu wis seter apa pita ya? Jeneng nang kene. Oh, lang kowe iki ya. Ora aja gawe gruban gawe emosi wae. Oh, lang kowe jenenge wong arep gula utangan kopi kamu ya. Anak wong manuk kuwi kudu matem bae. Wis nek kene ketok nang kene lho. Ya lah malah ngopi lho mbok aku dikekne sisane. Ora lho kan mau ketokne nyongot wae cangkemmu iki. Apa aku sejajaran ora. Ngopo lho mbok ngopi di ombe dhewe nggo kon ngegekne. Nek iki urung kleban kopi sedina nek yo. Wis ora ngurusi kowe ya. Aku gara-gara ngene wis karo gaweanku wis ora oleh nyambut gawe sesasi aku iki. Lah ngopo? Ya gara-gara awakmu angger wayang suran ora enek, wayang suran renek aku wis di SP iki aku wis. Lah apa ya sing umpama maksud apa ya kura-kura apa ya Bar nyambut gawe apa ya? Ya. Ah, lah ya nek umpama ora nyambut gawe ya. Lah syukur alhamdulillah iso setel karo aku. Anu sak sir-sir karo aku ora ngiles terus karo aku. Lah nek aku ora nyambut gawe nek kowe arep butuh piye-piye apa ya iso to ya. Wong kowe nek butuh kowe sambate ning aku kok malah ya meneri setel kepiye. Ya gitu iya. Nang kowe nek aku tok ora dene dhuwurmu entuk ngiles karo aku kuwi sadak mulai. Lah wong kowe kene angger di apa wayah pasok ya. Lah wong karan urung nyekel kok ngono ya. Ora lah bujur aku ki. Ya. Mumet benar roti repanan kuwi ya. Ana roti. Aduh seger tenan ta. Gawe dhewe masa nggon aku ya. Aduh. Oh, wong ngagek mau ora. Wah, yo mesti bodoh ya. Atine enek kowe iki pangan kuwi. Cuk bodoh lah. Nang omah iki yo buk-buk tenan. Iki ya angel kok ngapa sih lo? Alon-alon. Bener to kan? Mabrut wingo. Ra. Iki roti-roti apa iki? Lah kok isine kok Ya ngono iki malah bubuk. Oh, lah ya aku mumet. arep goreng kok. Lah iki isine endok karo terigu lho, Wol. Ya arep nganggur-nganggur ngrokokmu ya. Cek kaya ngene kok ya. Alah aku ki sawene aku ora kerja wis engko kae glundang kabeh dagang wis ora enak ya. Anu kuwi Wol. Pepet tenan iki mbok yo aku kuwi. Apa meneh nyilih meneh. Lah ya kok piye lah wong sing tak sambati ya sapa yo. Anu nilai 100 wae tak nggone Ora ket mak rungokne nek ndalan gemerah iki ngodong apa wong loro iki. Ya pengerti aku sesuk wis ora nyambut gawe iki Lah malah yo
Katio Aku kan golek utangan kopi kok. jare malah seneng alhamdulillah aku ora nyambut gawe. Lah wong kono Lah anggere. ya kan jenenge ya setel wong padha nganggure ngono ya. Ya wis saiki sing ngene wis rasa digawe rame ya. Iki ngene, aku dibel kancaku to. Aku dipasrai parkiran, kon ngurusi parkiran kidul kono. Kancaku mau telepon aku, lah aku ora iso ngayahi. Ah wis aku wae. Aku apa sing parkir aku. Kok iso kowe? Wah, lah kowe guru sing ngundurke, ngedokne ngundurne. Iklan ya ger ora beres ngono. Wis ora cetha selinggo. Aku sing aruan. Ora iso pokoke aku. Aku lha Sik to piye to iki madha kerah dhewe. Lah aku sing parkir. Enggak. Tuwek mbok yo do delano. Ngene do lungguh sik tak kemongi. Do lungguh. Do lungguh. Ati anggere gawe Ora kowe iki Saiki ya aku percaya mbek kowe, aku percaya mbek kowe. Saiki padahal apa? Sing dibutuhke wong loro, dadi kowe kabeh maju tak jak. Rasa bodho raya. Berarti sama loro ya. Rasa raya. Tapi sing teges nek kowe ngono nyambut gawe ngono. Teges aku. Gusah grusu. Lah. Ya ngene saiki. Ngajokne ngundurne. Heeh, saiki aku meleng ya. Iki mumpung jek suasana bodho. Duit jek akeh. Pokoke sepecane awake dhewe golek duit gede. Ya. Iya. Duit gede ya. Ya bener ya. Kan nggo butuh to. Esuk mangkat ya. Tanggune sampean peng. Masalah ya ora nyambut gawe. Lah ya, sing penting sesuk mangkat esuk kabeh ya. Oh iya. Jam pira ta kuwi? Ya jam 7 mangkat ngono ya. Oh iya ya. Lah kok ngadi to, Peng? Aku tak mulai sik ya. Ngopi-ngopi. Ora, aku wis ngopi ning omah. Wong ngono gua pengen tawane kuwi ana aku lek bedak-bedakne ora. Yo awakmu wis nyeruput kopiku. Lah ora digane ora. Lho anteng gepeng Lah aku kum sik saler lho kuwi. Lah nek bocah kene yo ngutil sejane. Namani gawean kok ya. Yo aku tenan lho. Ono gletah ono aku ora anu lho. Kum sik saler iki tok iki. Ya namani gawean kok. Wis kira kutil gepeng. Peng. Celok. Sip. Tambah seser. Katio, bener ora Katio ya malah nyambut gawe parkir. Ada. Iya kon markiri masih. Lah ya jenenge kepiye kowe, Bapak? Iki sikilku rodane lah ya lemu jalan. Wah, lah kok ngoper kok ya. Sikil dipleteti kok ngono. Parkir ya, Mas. Parkir pinten, Mas? Kali ya, Bu? Oh, nggih. Mas. Nggih, monggo. Oh nggih. Katio pun kurang ngerti. Entuk dhewe ya. Parkir, Pak. Oh ya, ini Pak. Wah, aku nek kok. Lah berapa, Pak? Lah wong pelingin niku arek anu segape kudu duwite sing gede. Oh, siap. Ini Pak, uangnya, Pak. Lah nek ngaten lho. Matur nuwun, pun monggo nggih. Siap. Waduh. Ya wis. Dah pulang dulu ya, Pak. Ya, sehat selalu, Pak. Ya. Wah, tukang parkirnya dulu stres ya. Apa sih pengen digawe ya? Oh, iya. Sing penting ra nesu. Yes.
anu panasing kondor. Nggih. Anu parkire lho. Monggo niki. Lah emoh. Weh, lha piye tek emoh iki, Pak? Welinge ngene anu kok sing ngono arep ngekeki kerjaan kula iki duwite gedhe nak Weh, parkir duit Lah iki cilik-cilik. kurang gedhe sakmene iki. Bekal, ngono. Oh, yes. Ih, duit gedhe ngene iki. Lah ngoten. Oh, ya, ya. Mun matur nuwun dalane nggih. Nggih. Ah, jaluk duit gedhe ta, Pak? Lah enggak, duwite nak parkir ora gedhe wae. Ah. Anu panasing kondor. Nggih, Mas. Anu parkire. Oh, nggih pinten? Lah sing gedhe no. Lah mah wong niku wae pesene jurakane niku kudune nek parkir iki genah duwite gedhe nek. Kula mboten anu. Lah pinten agenge? Pokoke duit sing gedhe Oh, aku sing nek ageng. ora duit sing gedhe ora Nggih. anu. Wong palinge ngoten. Pinten niki? Nah, nggih wis matur nuwun Nggih. lah. Nggih. Mboten payu niki. Gak payu jenengan kok dhewe aku nek ora duit gedhe ora sabar. Nggih. Jagane nggih Mas, ngati-ati. Nggih. Kayak edit asli malah emoh iki Pak iki. Malah seneng edit dolanan anakku. Macam wae. Ya, gak apa-apa ya, Dek ya. Dipinang juga petak itu ya. Wah, ya lumayan sih beli parkir iki. Entuk sakmene kena tanggo kulaan rego sesuk. Oh, alhamdulillah. Ayo iki parkir aku ki rebut namanya. Gone gaul kae ora ukur semono mbane lah wah lah iki duwite sing gedhe iki lha kok nyanggone gaul iki. Iya ya, parkirane. Wah kowe iki jenenge anu sak gelemu dhewe sak menangmu dhewe lah kowe. Mbuamu semono mbane lah duwite gedhe nyang kowe kabeh lah iki jenenge. Peka aku nek ngene. Iki garet iki. Ya wis garisen lho iki. Iki Iki sing noto aku kabeh lho iki. Kowe ora noto iki lho, garisen ning endi? Ya mau tapi watese anu lho. Kene garis kene no. Lah iki sing noto wis aku iki. Kowe tapang iki to nggon aku sing rono. Wah, lah iki sing noto wis aku. Garisen kene kowe. Ya iki jenenge yo ka kowe kok. Lah sing noto aku lho. Pokoke teko kae. Bagah aku kae. Aja Ora ae iso. Pokoke kowe bagah aku lho Aku, tak garet koyo ngono. Alah aku aku nek kene nggon aku kae. Ora iso pokoke ndur tak lebokne kene. Kene Mas. Lebokno kene Mas. Kene. Kene yo kene. Ora iso. Kene Mas. Iki kene iki. Kene Pak iki Mas. Mlebokno kene. Lebokno kene. Terus. Kene Mas. Iya aja men mandek. Ya iya pokoke kene wong iki tak Ayo, Kang. mriki Mas. Melu apa kan? Jane Ora iso to won. Iki karepe. Langkah-langkah aku ya. Ora iso pokoke. Kowe. Kowe jan gajeng jarang. Mriki Mas pokoke. Halo Mas, urane Mas. Wah, Kang Kati yo. Ijo lho wong sing ngono kowe kok. Lah sing Ora iki sing ndi? Uniku Mas ora apa-apa. Kowe paen ijo lho ambile anu klambine wong Parkirno. Kae Mas. Tukang parkir koplo arepe dolan ra iso klambi apa-apa kaya ngene. Kok jaran? wis pokoke ku iki anu kaose ijo lono wong Tak omongi kan ngen medun sik. Lah ya medune nek kowe nek tamuku, wong kuwi tamuku lho kok tak jiko wae. Lah duwite ya jeneng nang kowe kok. Ngono kae kepiye klambine wis. Lah ya ijo lono wong sing rusane kowe kok anumu luwih gedhe kowe. Ora. Saiki ndak ndong apa udur kuwi? Ngene lho, Peng, critane iki. Makane nek tukang anu parkir teko to. Wis tak pakake, Kang Katyo ki ngrayah. Oh. Lah nek ngrayah piye to lho? Tumpukamu kuwi sak arah-arah ngono. Lah duwite gedhe nang kowe kabeh. Ora guna nek 5 kok kek. Iki mau ora dibatasi ngono. Wis tak garet to. Wis tak garet iki Iki wae. moto iki aku kabeh lho, Peng. Ya arep sing make ngono lho jenenge nyang kowe kabeh. Ya wis ngene. Iki wis wayah setoran. Aku arep stok ngene juragane. Ndi asile? Setoran masih ya akeh kono ngono. Sing penting duwe duit gede to iki. Lah aku Ditombo. lah noto dhewe lho. Yul. Semene Peng iki, Peng. Oh, iki tak kei. Iki apa? Duwite gede. Maksud kuwi ora
ora koyo ngene iki, ra duit gedhe ngene iki. Lah kowe iki kepiye ta, Pak? Duit gedhe iki duit atusan, eketan ngono kuwi. Lah iki ya bener. Atusan eketan iki duit mainan. Ini lho kaya ngene lho. Ya kowe belum ya 50 kena tulisane 50. Iki duit parkir mainan iki Kaya gaul ngene iki kowe togi oke. Piye ngene iki? Lah kowe ora Pak? Gawe. Ya iki kepiye ta rene cedhek pengok kabeh lah jare kon parkir duit gedhe kene jan dlontong kencang tenan Pak. Ya tak kene anake gendak aku lah tak idak-idak Pitra ngono ya seneng atine. Terus gelem tak jak dolan mbok-mbokane.